Met. Aja kalah Met. Amar iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang Ketok kabeh. padang, biar. Aku bareng melu padang ya. Dro. Dro, kowe teko kono. Dro slendroku. Wong delok sing omahe adoh. Dro, Dro. Parane sisan. Dro. Dro. Rata lho. Sing omahe adoh didepapan ki ngono ya an omahe adoh. Slendroku. Kayak bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki Met. Gak dah, sahu. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Kok Met nyapa? muring-muring. Sek turah Nesu. loro Met. aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwape entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora masalah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Kowe njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak aku Gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis urung. Nggih. Oke, Proborini. Siap. Mereka tetembangan Lintang Asmara matur sembahun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro iki sapa? Mbak Proborini. Sing loro iki. Iya, Dea. Ono Dea karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Ellen kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo, sik. cantik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wang nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide. Iya yo. Piye Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur ngecanda. Nduk Proborini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Wau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah, oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Proborini kali Victor, ya. Oh, lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, oh. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Iki apa to? Wah. Umbul-umbul. Ombol-ombol. Nggih, aku kok Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suara Suarane Piye? Parodi. Anu Victor mumbul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek we. Dhuwur di Met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja mengalah. belambiangan. Yuk. Piye Met? Ngenyek.
Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene ya Met yo pancen ngepasne yo plek yo Met yo. Iya. Oh balane dhewe. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Enak ora nek wong lanang Luwes. yo Met yo. Apa? Ora nek wong lanang yo Met yo. Ayo dia rasa jengleng sing jengleng ben iki kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jengleng ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Aja kalah Met, aja kalah Met. Ayo Met, ayo balik kono. Kowe piye karo eklek Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah Met. Yo! Ngenyek. 16. Sing 16, ayo. Ayo ora sah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah, piye? Bianyu wangi Yo, Met. Aja kalah Met. Munyer lho, Met. Ayo Met, aja kalah Met. Aja ngisirke bojone Aja kono Met. sini-sini ki Sik lek sik iso. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Ngomong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne to iki mau. Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal lho. Pisan tapi ono Ora ngene. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Kalian ono ta? Ben Bianyu komet teko. wangi. Dadi ayo dikei contoh ki. Kok ora mok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditambahi lar. Aku malah kelingan kancaku kurmen. Menemben nek kate bales pelan ae cek Oh, gak mental oh. deh. Sik milih sing dek sing. Noto kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Karep ape nyaduk geger Met. Kene. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Bianyu wangi. Ya. Dek kan satu. Heeh. Ini lah versi ini sih. Heeh. Ayo. Aja kalah Met. Apa Met? Malah kayak kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Leran kidul alas angker Mbok sing Kono ngono. wong anu banter karo karan teko. Banter no sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono. Gak apa lah Cak. Sampai niku Piye mau piye Aku yo pikiranku wis teko dintin. halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwiat belambiangan Senang susah tanah indah.
tembangnya gerajakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak ngapa? Gerajakan Banyu Wangi. Toh. Yo. Victor bakal joget. Iki nondo tembangnya gerajakan Banyu Wangi kaya ngapa takon. Bagus Victor. Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah.
Kira Budi Pak ya Mas ya. Ya manut. Victor lho, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa goro-goro-goro-goro-gor. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menawa Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika